Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah yang telah memberi sebaik-baik nikmat berupa iman dan Islam. Syukur alhamdulillah kita masih diberi kesempatan untuk belajar, menimba ilmu dari kajian-kajian Kiai Haji Bahaudin Nur Salim bersama channel Ngangsuk Kawruh Kajian Gus Baha. Kami ucapkan terima kasih kepada semua sahabat channel Ngangsuk Kawruh Kajian Gus Baha yang telah mensubscribe dan menyebarkan video ini. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan saudara dan menjadikannya amal jariah. Amin. Ya Robbal Alamin. Saudaraku, disadari atau tidak dirasakan secara langsung atau tidak, karomah Gus Baha begitu terasa mengisi hari-hari masyarakat digital akhir-akhir ini. Terutama dalam perkara hadirnya sebuah kesadaran atau hadirnya sebuah kebermanfaatan bagi orang lain. Memberitahu masyarakat yang belum tahu dan menyadarkan umat yang tersesat adalah tugas kewalian paling inti yang diemban para wali di tiap zaman. Jika dulu proses menyadarkan masyarakat melalui pertemuan langsung atau lewat gaib lainnya, kini ada sedikit perbedaan, yakni lewat sinyal internet. Saat ini YouTube dengan keyword Gus Baha selalu jadi wasilah pencerahan. Beberapa muhibin beliau sampai berkomentar begini, "Ditakdir mendengar ceramah beliau saja saya sudah beruntung." Pernyataan semacam itu tentu amat sederhana, tapi juga terasa amat mendalam dan seksama. Bagaimana tidak? Di saat berbuat maksiat mata via YouTube bisa dengan mudah dilakukan, Gus Baha hadir untuk memperkecil potensinya. Sahabat channel Ngangsuk Kawruh Kajian Gus Baha, mari kita simak salah satu kajian beliau. Semoga dengan ngaji melalui channel Ngangsuk Kawruh Kajian Gus Baha ini kita semua diakui sebagai santri beliau. Amin. Ya Robbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Makhul bin Abi Muslim Syahrab Asyami radhiyallahu anhu ad-Dimishqi kang basa Damaskus Syria. Qala Abu Abdillah ma'a'lamu ora ngerti ingsun bisyami ing Syam afqaha ing wong sing luwih ahli fikih minhu tinimbang Makhul. Wa qala Zuhri rahimahullahu taala ulama salah satu telu. Ulama itu mau telu, badakara lan nyebut sapa Zuhri Makhulan ik Makhul minhu setengah saking salasa. Qala Tirmidzi al-Azhari rahimahullah ma nusiba ilaihi natakallum fil qadar batilun. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring Makhul minatakallum sangge ngomong fil qadar ing dalem qadar iku batilun batil. Mau te perkara nusiba kang dinisbatna apa ma ilaihi maring Makhul minatakallum sangge komentar fil qadar iku batilun batil. Dadi nek ana ulama ahli hadis kok dianggap nate komentar tentang kodok qadar iku mesti napa batil. Mergo idza dzikiral qadar fa amsiku, ketika disebut masalah kodok qadar napa fa amsiku, rata-rata ahli hadis ngikuti itu, maka kita tidak boleh komentar karena tadi kalau kowe ngingkari kodok qadar ya kafir, nerangno ya kafir. Kok nak nerangno iku hadmu syariah napa? Hadmu syariah. Kowe nerangno kodok qadar kabeh ditulis ngene-ngene. Kalau berlebihan ya kafir juga karena hadmu syariah. Karena di situ menafikan fungsi amal, fungsi doa. Tapi kedarani al-amru unufun, bahwa sesuatu itu dimulai sekarang, Allah sendiri tidak punya protap, tidak punya rencana di zaman azali, ya kafir. Berarti kedarani sesuatu urung dipirsani Allah ning zaman azali. Mane anggere ahli hadis kok dianggap ngomong kodok qadar iku batil. Mergo etikane ahli hadis bi idza dzikiral qadar fa amsiku. Kalau ada pembicaraan tentang qadar fa amsiku, maka kamu harus ngambil sikap apa? Imsak, menahan di. Ya mau cara Abdul Qasim Al-Junaidi ngomong kodok qadar iku pecundang mergo hadmus syariah. Terus koyo ora ana pentinge donga, pentinge napa ikhtiar, paham ya? Tapi kowe ngomong sesuatu itu barokah ikhtiar, barokah doa ya kafir. Berarti kowe menafikan sesuatu itu wis ditulis ning kodok qadar. Terus yang paling selamat apa imsak nama? Imsak. Tapi ya tadi setelah banyak paham-paham yang melenceng, akhirnya tidak mau ulama itu ngarang kitab. Akhirnya kitab-kitab ya dipenuhi penjelasan kodok qadar. Tapi itu satu kejadian sing torek, sing anyar teko. Ya napa sing anyar teko. Wes kejadiane ngono. Jadi barang sing anyar teko iku ora iso merubah hukum asli. Tapi hukum asli iku ya iso dirubah mergo ana barang sing anyar teko. Ya sing ngono iku apa hukume pangeran. Misale kaya misalnya kowe kumpul ning omah mbek wong wedok sing ora mahram niku haram, napa? Haram. Tapi misalnya cah wedok iku dibedak bajingan apa diperkosa berlindung ning kowe iku dadi halal. Dadi donga ana kejadian. Mergo kowe nyelametno saka wong dolim.
Meskipun sawise iku ya monopotensi kowe dolim bisa. Tapi tetap kowe wajib nglindungi dalam konteks iku. Paham ya? Dadi padha ngomong kodok qadar iku haram. Tapi sawise kodok qadar ditafsirkan orang-orang yang enggak jelas, maka kita yang jelas menjadi ngomong kodok qadar. Tapi proporsinya itu raddus syubhat, hanya nolak barang sing salah. Berlebihan dari itu ikut salah. Apa berlebihan dari itu ikut salah. Jadi eleng-eleng ya, jadi hukum itu asal, hukum asal itu al-imsak anil qada'i wal qadar. Karena Nabi ora tau ngendikan qada qadar. Nah ngendikan ya mau simpel-simpel khairihi wa syarrihi. Tapi enggak napa boten detail. Semakin detail hadmu syariah napa? Menghancurkan apa syariah. Kalau zaman Nabi ngendikannya dibantah sahabat itu nunjukno betapa bahayanya ngomong qada qadar. Nabi top-tope wong iku ngendikan dibantah sahabat. Ketika Nabi ngendikan ma min ahadin illa wa yu'lamu maqaduhu fil jannati awin nar. Tidak ada seseorang kecuali sudah ada kepastian dia beranggota surga atau beranggota neraka. Jadi kowe mondok ini asline rapati ana gunane. Wis ditulis, oh goblok. Asline cara kowe nginceng Lauh Mahfuz itu rugi lho ngaji. Mergo wis roh tulisane goblok ngono misale. Rugi to. Utawa kowe ditulis kere nganti mati wis aku wis tiyar wis muales wae. Tapi berhubung gak roh wis kerja keras wis wawangane. Tapi tetep ae kere. Paham ya? Rugi gak nginceng kodok-kodok. Ya rugi asline. Tapi misalnya kayak yakin, aku ora ono keputusan saka Allah. Allah dhewe jek mamang gawe aku kere apa sugih. Lho yo kafir kok Allah kok arani mamang rung duwe keputusan. Ya mesti ae wis duwe keputusan. Jadi ngomong ya keliru, orang ngomong ya keliru. Nah, kalau ahli hadis dinisbatkan ngomong kodok qadar mesti batil. Mane manusiba ilahi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang cerita bahwa madkhul adalah orang yang ngomong tentang kodok qadar itu batil karena beliau ahli hadis. Nah, beda nak sing Imam Sanusi, ulama-ulama ahli kalam, Imam Asy'ari, memang penggaweane ngomong apa? Ngomong kodok qadar, umpamane profesine ngomong kodok qadar, tapi iku wis li amrin aridin, ana barang anyar teko sing ana, yaiku banyak orang yang enggak pinter yang menyesatkan ngomong kodok qadar. Iku mau lho. Ngrumat ajnabiyah iku haram. Tapi nek ana ajnabiyah dikejar-kejar wong yo berlindung ning kamar iku dadi halal. Meskipun gede potensi haram ya presiden. Ya kok delok perkembangane. Jadi nak kowe soleh tenan bareng bajingane semula ke mbak tak terone omahmu iku wis halal pas napa gak luweh gak kurang. Tapi terus ojo metu bahaya. Wah iku ya repot. Padahal bajingane wis gak ono iku wis kabeh ndolem pisan ngono. Gak beda mek sing ngejar mau dadi padha wae napa. Jadi kok angel ya. Jadi Nabi ora wis apik-apik wong ngendikan kodok-kodok dibantah mek sahabat. Mergo sahabat ya ora iso nampa. Masyhur. Tapi bantah ya ora bantah jidal, ya bantah istifham, ya bantah golek penjelasan. Jadi ma min ahadin illa waqad ulima maq'aduhu fil jannati awin nar. Sahabat langsung protes, "Fabima na'mal?" Kalau sudah diputuskan kenapa kita harus ngamal? Apa fabima na'mal? Sebagian riwayat fa'ala ma na'mal. Lalu kita ngamal atas nama apa ya Rasulullah kalau semuanya sudah diputuskan? Masyhur Nabi ngendikan i'malu fakullun muyassarun lima khuliqallah. Yes kowe ngamal kabeh itu akan dimudahkan sesuai catatan. Mangane nek sinau wis wangel kabeh wis ora usah tenanan alamat iki. Mesti alamat goblok apa wis goblok? Kok sombong temen gemene alamat goblok. Mergawe amen bodoni wong wis berarti alamat fakir. Selain wis fakir apa? Selain wis fakir ya alamat karo fakulun muyassarun lima khuliqallah. Jadi kabeh itu dimudahkan sesuai desain awal dia diciptakan. Jadi kamane pergerakan dunia iku wis ngono pengen. Ya eling-eling. Makanya ana ahli hadis kok ngomong qadar manusiba ilaihi minat takallum fil qadar batil. Kalau ada orang mengidentikan makhul sebagai orang yang komentar tentang qadar, informasiku hoax atau apa batil. Karena dia ahli hadis, mesti etikanya apa? Imsak anit takallum fil qada'i wal qadar. Itu fiasanata salasa asyrata mi'ah. Kabundut tahun 113. Rojak bin Khaywa al-Kindi al-Falastini radhiyallahu anhu ahadul alam. Ini salah sini pira-pira wong alim. Qala Ibnu Sa'din. Kana ana sapa rojak istiqotan sika fadilan turung sing mulya, aziral ilmi tur akeh ilmune.
Wa qala matur al-Warraq ma ra'aitu syamian afdala min. Ma ra'aitu rani aling sun syamian ing mung syam afdala kang luwih utama min dibanding Warraq. Ilana ka kecuali lamun sak temene sira idza harrata. Nalikane gerakno sira ing ikila Rojak bin Khaywah wajat tamung kemetuhi sira ing Rojak syamian hale wong sing banget sami. Maksudnya sam dhewe identik mbek wong alim. Wonge meneng tapi sekali kamu pantek pasti dia kelihatan orang samnya, mesti kelihatan wong alime. Mata sanatasnya asrota sanat. Rawaan Muslimun al-Bukhari mu'allaqan Khalid ta'ala. Mati ta'ala gitu. Bukhari Muslim gelem ngriwayatkan riwayat Roja asal ada penguat napa? Asal ada penguat itu jenenge mu'allaq. Mu'allaq itu digantungno. Jadi misalnya ngeten. Ana muridé Mbah Mun cerita tentang Mbah Mun. Kowe ora ro adile ya ora ro fasike. Napa ya ora ro adile, ora ro fasike. Kalau langsung kamu terima, kamu nggak tahu fasek dan adilnya. Langsung kamu tolak juga nggak mungkin kowe ora ro fasike. Maka riwayat ini kita terima jika matan yang diriwayatkan atau tema yang diriwayatkan dikuatkan oleh man huwa awsaku minhu, dikuatkan oleh orang yang lebih sikok. Jadi nunggu konfirmasi mbek man a'la minhu atau man sing awsaku minhu atau man sing a'dalu minhu. Lha iku jenenge mu'allaq napa? Mu'allaq. Ya, dadi iku biasa ning ilmu hadis. Rawahul Bukhari mu'allaqon. Imam Bukhari mau tapi masih mentaklek. Cara saiki memberi catatan. In rawada li kalimat naman huwa atbatu minhu atau man huwa awsaqu minhu qabilnahu wa illa fala. Jadi diterima secara mu'allaq apa? Diterima secara mu'allaq. Jadi maksudnya enggak mandiri. Beda nak sing riwayat Mbah Mun muridé terkenal alim, parek, lah itu langsung kita terima tanpa catatan apa? Tapi nak orang enggak jelas tadi, jenenge apa? Mu'allaqon. Mu'allaqon kira-kira ngono iku. Paham ya? Jadi diterima tapi bergantung man huwa awsaqu minhu atau man huwa atbatu minhu atau man huwa ahfazu minhu meriwayatkan. Sehingga matan ini clear ya, Pak? Clear karena diriwayatkan sing awsaqu minhu ahfazu minhu. Yang luwih hafal luwih sikoh. Wal arbaatul baqiyatu lan klimrano sapa al arbaatul baqiyah papat sing liyane. Amr bin Dinar al-Juhmi maulahum yaiku dadi budak merdekane wong Abu Muhammad al-Makki al-Azhar mahadul alam wa imatul Islam. Rawang liwat sapa Amr bin Dinar anil abadilati sanging bangsa Abdullah wa ghairihi. Wa anhu as-Sufyanani Sufyan loro. Iku Sufyan bin Uyainah mbek Sufyan as-Sawri. Muhammad bin Salam Muhammad guru Imam Syafi'i. Guru Imam Abu Hanifah wa khalqun lan makhluk akeh mata sanata sitin wa isrina mi akhraj al sita. Muharib bin Tita as-Sadusi Abu Mutarrif al-Kufi. Rawa Ani bin Umar wa Abdullah bin Yazid al-Khatbi wa Jabir wa Ubaidillah bin Barra bin Azib al-Aswad an-Nakhai. Wa anhu lan sangking Muharib atau wa rawa anhu atau terus ketika disebut Muharib, maka kita garansinya adalah apa? Dia pernah ngaji Ibnu Umar, ngaji Abdul bin Yazid, ngaji Jabir, ngaji Ubaidullah bin Barok saterusé. Wa anhu warwaan Muharib atau bin Sa'ib wa Abu Ishaq As-Syaibani wal A'mas wa khalqan. Artinya dia juga garansi sapa sing ora alim Imam A'mas. Iku murid sing Muharib. Qala Tsauri rahimahu ta'ala komentar sapa Tsauri Imam Tsauri. Ma yukhayalu ora tau den bayangno ilayya maring ingsun apa ani ra'aitu zahidan. Ani sak temne ingsun roe itu ning ali ingsun Zaidan sing afdal min Muharib. Sufyan As-Sauri terutama niku alim-alime wong iku ngomentari saya enggak pernah terbayang ada orang yang lebih zuhud dibanding Muharib. Ya dari Imam Sauri itu cara bahasa Indonesia itu mayu khayal lebih. Saya enggak pernah membayangkan ada orang yang lebih zuhud ketimbang Muharib. Mata fi wilayati Khalid bin Abdullah sanata sittata asyara wa mi'ah khurjalahu sittah. Umar bin Abdul Aziz bin Marwan al-Umami radhiyallahu anhu termasuk wong top tenan. Nah ini penjelasannya paling kathah. Di kalau terang nawi Umar bin Abdul Aziz niku Bani Umayyah napa? Bani Umayyah itu rata-rata digedhingi wong akeh. Kok dianggap duwe khilafah iku berontak utawa ngudeta Sayyidina Ali. Eling-eling dadi Bani Umayyah itu citrane buruk sekali. Mergo dianggap ngudeta hak sing mestine wae Sayyidina Ali. Tapi wasemono Allah maringi mutiara sitok niku Umar bin Abdul Aziz. Jadi wis pangeran kersane ngono. Dadi sangka Bani Umayyah iku lahir salah sijine mujaddid. Ora dimo mujtahid tapi napa mujaddid. Niku Umar bin Abdul Aziz. Padahal dene Al-Umawi napa? Al-Umawi. Dene sangka dinasti napa Umayyah. Nah, semenjak itu terus kaya ana rekonsiliasi. Terus ora ana wong Bani Umayyah ditampa wong kabeh kaya Umar bin
Abdul Aziz. Padahal dia ini Bani napa? Bani. Utai Umar bin Abdul Aziz al-Khalifati khalifah al-adlu kang banget adil. Al-Musma'u kang den sepakati apa ala adalati ngatasi adili Umar bin Abdul Aziz. Al-Imamul Hafid yaiku Imam Al-Hafid. Bahkan kowe ngaji Bukhari, ngaji Muslim iku kabeh barokah Umar bin Abdul Aziz. Ya dadi rungokno Imam Syafi'i iku di guru jenenge Imam Malik nggih. Imam Malik di guru Imam Zuhri. Ya, Imam Zuhri iku ahli hadis sing ditugasno Umar bin Abdul Aziz tadwinul hadis apa? Tadwinul hadis. Jadi awal pembukuan ilmu hadis itu atas perintah Umar bin Abdul Aziz. Dan ketika itu dekne Amirul Mukminin, presiden apa? Jadi kuno ngerono gerakan apik secara massal iku mesti nglibatno presiden. Mane wong ora oleh gedeng khalifah, cocok ra cocok wong kudu pro khalifah. Meskipun gremeng sithik-sithik napa? Gremeng sithik-sithik. Ya mau koyo kaji. Kaji sing digerakno kiai-kiai utawa wong saleh-saleh kadang ya macam-macam, kadang kebodhon, kadang radok kono. Sing digerakno negara senajan to panitiane bank kadang non muslim. Kadang bagian birokrasi ya non muslim, tapi kaji sing liwat negara iku wis terjamin. Padahal tidak semua panitianya muslim. Kok saleh muslim kadang ora. Lho nggih to nggih, misale kowe kaji liwat BRI, kadang direkture non muslim, kadang tellere non muslim. Tapi karena sistem yang akurat, koma saja ditulis, duitmu kacer ora ono sing ilang. Apa? Kacer. Mergo negara. Jadi kunane kuno iku ya negara ya ono hikmahe. Ono napa? Hikmah. Saiki misale kowe dadi pemimpin fasik. Sono program negara santunan. Masuk ke yang medit lah mau ndak mau kan menyalurkan itu. Nek ora ditangkep KPK. Jadi cocok ra cocok kudu mbok salur senajan to. Kowe mentale medit. Jadi negara di sisi apik yaiku wong ora iso mengeksploitasi dirinya sendiri sesuai wataknya. Ane Allah nggih negara ya ana hikmah. Kowe aja dadi ekstremis. Allah nggih negara ana hikmah. Misale kok ngene gampangan. Misale Indonesia satu negara yang mayoritas muslim. Paribasane kowe saiki ra salat lah, nek dadi bupati ra salat wisin. Itu wong akeh. Napa? Kowe saiki medit pol, medit pecirik. Terus ana program bantuan tunai langsung. Ora mbok salur di penjara kowe. Akhire gelem ra gelem ya nyalur. Nah contoh ngati muhayiman ngene 300. Itu kelebihannya negara, apa? Kelebihan negara. Nah, ketika Umar bin Abdul Aziz itu menyuruh Imam Zuhri tadwinul hadis, itu bahkan hadis yang merugikan Umayyah itu tetap diriwayatkan. Bahkan riwayat yang menyudutkan Bani Umayyah ya diriwayatkan. Karena memang beliau perintahnya yang adil. Lane ora ana wong nulis hadis kecuali illa wa fi unuqihi minnatun. Dia mesti utang jasa mbek Umar bin Abdul Aziz. Kok sing membukukan tadwinul hadis niku Umar bin Abdul Aziz. Karena dia presiden itu bisa masif napa? Masif seluruh. Sing dikongkon wong sing disepakati ahlinya iki Imam Zuhri, gurune sinten Imam Malik, gurune sinten Imam. Mbon akhire masa. Semenjak iku wong belajar hadis tenan. Iku ana bukune. Nah dhisik kan gak riwayat sangka lisan sing diapal utek. Ahli bukti utek. Cara ngono tenan ya tuntas wis. Tuntas hadis tolong lari baleni sik aja cepet-cepet. Mau ribet nih. Wala Rasulullah man salaka tariqan yaltamisu fi ilman salu tariqan jan. Baleni sik kok mau ribet kan. Berhubung ditulis dicetak kan karek kowe gawa ngorek. Kadang-kadang ya lali terus mbok maca meneh elek meneh. Kok lali maca elek meneh. Kan lumayan apa? Lumayan. Gara-gara dibukukan apa? Gara-gara. Itu barokah Umar bin Abdul Aziz. Nah, itu kita sebut Al-Khalifatul Adl, Al-Mujma' ala Adalati, Al-Imamul Hafid, Amirul Mukminin. Qala Maimun bin Mahran rahimahullah taala, maka ana ora ana sapa ulama inda Umar ana ing sandinge Umar bin Abdul Aziz illa talamidatan kecuali mu koyok murid. Dadi ulama di depan Umar bin Abdul Aziz mu koyok murid saking alim Umar bin Abdul Aziz. Qala dawu sapa Al Hasan Basri, sapa Hasan Basri rahimahullah taala. Lama jaa semangsane tumeka apa nakyuhu, apa berita kematiane Umar bin Abdul Aziz. Wong Arab nak darani berita kematian nakyun apa? Eling-eling. Nakyan wong Arab nak darani berita kematian bahasa Arab apa? Nakyun apa? Nakyun. Dadi mulane napa kata Sayyid Umar Hafid ketika ngomentari wafate Yai balahoni nakyuh, maknane balahoni nakyuh datang ke saya berita wafatnya beliau. Wong Arab nak darani apa? Nakyun.
Lama jaa semangsane teko ponak yuhu berita kapundhute Umar bin Abdul Aziz. Jadi Hasan Basri ngendikan ketika datang ke beliau berita bahwa Umar bin Abdul Aziz kapundhut. Komentare piye? Mata khairun nas apa? Mata khairun nas. Mata kapundhut sapa khairun nas api-api manusa. Kana ana sapa Rojak bin Haywah Al-Kindi yujalisu iku ngancani lungguh sapa Rojak ing Faba ta inda lailatan. Faham mongko meh apa siraju apa lampu ayah muda ento mati apa sirat. Faqoma mongko ngadeg sapa Haywah wa ditirano Rojak bin Haywah bener ahadul a'lam ya napa ahadul a'lam. Mau kan nembe cerita tentang apa Rojak bin Haywah Al-Kindi Al-Falastini. Iku nate dolan teng Umar bin Abdul Aziz, kanca ngalim, saulang lagi kanca ngalim dolan ke situ nginep. Faham masirat ayah muda lampu meh mati. Wong dhisik lampu blek lampu petroma kok meh mati. Faqama ilaihi yuslihahu. Tentu Rojak karena sebagai rakyat biasa kependandani faak sama Ali Umar. Mongko sumpah alaihi ngatasi iki sapa Umar layak udan oke lungguh wae. Wa qoma Umar fa'alahu. Jadi kamane dekne presiden lampu pe mati ditata pengawali ora oleh dekne dhewe sing nonton saking adabe Umar bin Abdul Aziz. Qala faqultu lahu taqumu anta ya amiral mukminin. Mosok jenengan noto lampu. Umar bin Abdul Aziz cara mondok rene ya iku lampu pejrot ya tuku ditata dhewe dipasang-pasang dhewe dari presiden. Taqumu anta ya amiral mukminin mosok sak jenengan noto lampu. Faqala kumtu wa ana Umar wa jalastu wa ana Umar. Jadi kamu cara Umar wong kok celok Amirul Mukminin, aku ya tetep Umar. Jadi mangan mie ya Umar, ra duwe dhuwit ya Umar, duwe dhuwit ya Umar. Jadi apane dia meskipun Amirul Mukminin yang diingat statusnya sebagai Umar, hanya sebagai pribadi. Mane wong kudu ana ngono. Mane kula nu mbek kecelok wong alim lah utawa ngebis utawa anak ya anak utawa ning pasar wong kok jaman eling kowe wong alim, kowe ku Gus, kowe ku kiai. Umar bin Abdul Aziz ora ngono, telu angel mbang kowe aneh-aneh. Aneh-aneh. Eling enak dene wong alim ora dihormati tersinggung ora diperlakukan. Bocah kok ora tau ngaji. Soale model Umar bin Abdul Gumtu wa anak Umar wa jalastu ya wa anak Umar. Lah aku mulang kepeksa, terus iso mulang kowe tak kon mulang kowe. Sing sakake kitabe apa? Sakake kitabe. Rusak kabeh apa? Lha kula siap lho pensiun, tapi kan masalahnya kan ulama-ulama sing kabudut ra trimo kitabe mbok waca kowe dadi ra karo-karo. Ono sing ngarang terus bingung. Kitab kok dadi ngono piye? Kacau kabeh apa? Ngono barane mu'allaq kan ditaklek, apa taklek muni insyaallah. Lho apa to kono barang. Karo ning fikih sing taklek iku insyaallah. Dadi mu'allaq ning bab fikih bab hadis iku beda napa? Qal wa amarani anastariya lahu soban bisittati darahim fa ataituhu bi fajassa faqala huwa ma uhibbu laula anna fi layina wa amarani perintah sapa Umar bin Abdul Aziz ni maring sun anastariya lahu soban bisittati darahim dadi lambune rega 6 dirham fa ataituhu bi fajassa uti demek jasa mana demek faqala huwa ma uhibbu laula anni fi layina iki aku seneng banget tapi sayange terlalu apik qal fa bakaitu mongko nangis ingsun qal fama yubkika qal sing nangisno jenengan apa qol ataitu ka wa anta amirun fi thawbin bi sitti mi'ati dirhamin fajasas tahu wa qul tahu wa ma uhib laula fi khusyuna wa ataitu ka wa anta amirul mukminin bi thawbin bi sittati dirham fajasas tahu wa qul tahu wa ma uhib laula ana fi layina iku masyhur. Jadi kalau cerita singkat ngeten wae artine niki ngeten Umar bin Abdul Aziz durunge dadi khalifah wong stylish wong suka maca masyhur. Ya, jadi stylish dari orang yang suka apa? Masak. Gua ya jeneng gaya yo ganteng, yo gaya pesek wis ora pengaruh. Wong pesek elek kok men macak malah ngrusak pemandangan. Maksud saya gua ganteng, senengane macak. Gua ganteng senengane macak anake raja, ponakane raja, koyo wong gua ya. Iku tiap ngongkon wong tuku klambi, siti ngongkon ya rojak wae. Berkali-kali dikembalikan. Perkarane klambi iki rapi. Kasar, jadi dia selalu mengembalikan baju sing dirasa kasar, padahal harganya mahal. Jadi kurang sempurna sidik dikembalikan. Nah pas dia ini jadi Amirul Mukminin, iku nak ditukokno klambi kemahalan dibalekno mergo kemahalan. Jadi kamane pas jabat, pas sufi. Justru karena jabat dia ngambil alih sufi. Paham ya? Nah, mulane penderek iku nangis.
Riyen jenengan setiap tak belikan baju kasar komentar ora gelem aku iki kasar. Saiki walian tak tukono sing halus, mbok balekno mergo kalus. Paham maksudnya? Iku pokoke ngono maknane iku. Oke paham ora pokoke ngono. Ya fabaka itu fama yubdika qol iki dawuhe pengawale ataituka wa anta amirun bi tsaubin bi sittimi ati diramin. Amir maknane ijek gubernur apa? Gubernur. Fajasa qul wa muhibbul la fi khusyuna. Warang dadi Amirul Mukminin tak tukokno klambi mok 6 dirham wae jenengan ra kersa. Dadi gamane ngene. Zaman jenengan gubernur atau bupati tak belikan baju bisiti miati dirhamin, 600 dirham. Jenengan isih ra gelem mergo ana khusyunah, ana kasare. Padahal harganya berapa? 600 dirham. Lah saiki jenengan Amirul Mukminin tak tukono klambi mok regane 6 dirham. 6 sampai 600 lho. 6 dirham mak murah banget. Tapi jenengan balekno mergo mbok rasa iku terlalu halus. Paham ya? Dadi ku masyaallah tenan. Faqala ya rojak niki dalil kula nu termasuk pengagum Umar bin Abdul Aziz. Ya mulane iki sampeyan dadi kiai cek hafid ora kabeh temene ning hafid. Ana orang mulyakno kaget. Hafid ora dimulyakno. Ora payu rabi kaget hafid kok ora payu rabi. Yo biasa wae Mas yo hafid kowe yo Umar, hafid yo Umar. Yo aku sapal Quran duha kok sering ra di dhuwit. Kowe tetep kowe ora usah gowo-gowo hafid temane aneh. Urip koyo kula utang ning pasar utang ngebis soalé ora penting kowe kula punya sisi sebagai pribadi. Cuma nek pas mulang nganggo alime. Mulang nganggo gobloke kan kita rusak. Jadi kalau nganggo alime pedak mulai, mereka gak iso nganggo gobloke kan kitabe sing rusak kan saking kitab ya. Saking kitab. Nganggo alim mau pendak ning pasar ketemu wong ya akhirnya tomak toblok. Akhirnya arep-arep dihormati wong bocah ora karo-karuan. Nganggo alim pedak mulang karena memang dibutuhkan alim. Nek gak nganggo alime kan kitabe rusak. Ya mau lasiama waca lasiman. Dari guru deh. Lasiama muridnya waca lasiman. Kaget, ono bahasa Arab lasiman. Bareng didelok jebul. Lasiman. Dari lasiman tanggamu. Nek iku jenenge mulang nganggo goblok ya, wong mulang. Ya rusak, ono kitab ono lasiman. Repot. Ya jadi Umar bin Abdul Aziz itu luar biasa. Ketika jadi gubernur atau jadi bupati, stylist, jadi gua ya pot. Ditukokno kelambi 600 dirham iku jek dibalekno kurang sempurna bareng dadi Amirul Mukminin ditukokno kelambi 6 dirham kelarangan kelarangan jadi kemana zaman dadi bupati gubernur kelambine komol bareng dadi presiden malah tukune gak antri pandangan cukup gak kondang to ya kondang wong dadi kondang tenan Umar bin Abdul Aziz masyhur sampe ana lagune ya khamisal khulafa. Dadi gelare dekne apa? Ya khamisal khulafa. Dadi dianggap khalifah iku papat, terakhir tentu Ali. Setelah ada fatrah ana wong sing jenenge Umar bin Abdul Aziz. Itu lagu-lagu ning Arab ku nak ngundang ya khamisal khulafa, orang kelima dari 4 khalifah. Faqala mengko dawuh sapa Umar bin Abdul Aziz ya roja innali nafsan tawwaqah. Ini saat temen innali saat temen itu tetap kedua ingsun nafsan ono jiwa tawakotan kang banget brontone takot bronto apa nafsi ila Fatimah binti Abdul Malik fatazawwatuha aku iku wong sing sangat ambisius ketika kepengen Rabi Fatimah binti Malik kesampaian kudu kasih lagi mulane kena ambisius susah asal nanti digunakan yang baik jadi ngene jari Umar niki kula nut tenan saya ini orang yang sangat ambisius ketika aku kepengen nikahi Fatimah binti Malik kudu kasih ketika aku pengen jadi presiden, yo kudu kasih. Lah, aku yo kepengen mlebu swarga kudu kasih. Carane semua larangan Allah tak tinggal. Jadi maksudnya pangeran iku ora apa-apa, koyo kowe kan ngono, kepengen ngemi kudu kasih. Kepengen rokok kudu kasih. Kepengen turu kudu kasih. Kepengen mlaku-mlaku sore-sore kudu kasih. Lha iku bagus. Sakjane kepengen alim yo kudu kasih. Pas kepengen sing positif sak kober ya, Pak. Iku mari goblok ya iku. Paham ya, mari goblok ya iku. Sakjane gak masalah, ambisius itu gak masalah. Paham ya? Dadi mestine kowe kan wong ambisius, ben rokok kere lah ra di dhuwit, ben rokok kudu kasih. Cek utang-utang lah. Wis karuan kere ra di dhuwit, ben mangan mie yo kudu kasih, utang-utang lah. Ben mlaku-mlaku kudu kasih, gasap sepeda motor lah. Kudu kasih.
Lah iku cara gak masalah, tapi kowe kudu fair. Kepen hafid lanya kudu kasil. Kepen bu swarga ya kudu kasil. Jadi ketika menawa ditegur, lu jenengan kok saiki dadi ngoten piye? Aku iku wong sangat egois, sangat brontok, sangat ambisius. Ketika aku seneng Fatimah binti Abdul Malik kudu kasil. Aku kasil ngerabi. Ben dadi khalifah kasil. Aku saiki dadi khalifah. Saiki waqat taqat ilal jannah. Saiki jiwaku kepengin swarga. Ya kudu kasih dengan cara-cara zuhud sing ekstrim apa zuhud sing ekstrim. Kewan ini rumah Abdul Aziz. Oh ya kepen rokok kudu kasih. Ben mlaku-mlaku kudu kasih. Jalan-jalan sepeda motor apa? Gasap. Oh, apa iku kudu ae. Bareng wae kepengin ngalim. Sampai. Semarin rokok iku. Muga-muga rokok males kowe nyekel kowe sak kober itu. Neraka iku mari ambisius ya ribet neraka. Dadi neraka tak critani neraka iku aktif. Dadi wong wis liwat ning Siratal Mustaqim ora kok dibarok ning isor ana gantole. Wah parah neraka iku parah. Ora kok tengok-tengok meneng ae iku ora. Ana tim penggantol apa? Tim penggantol. Wa fi jahannam kalali itu digantoli. Dadi wis ana sing tukang ngoyak sirat. Ana sing gantol yes. Lah wong dalane cilik iki digantoli iso kok bayang. Lan kula ora direncana liwat niku resiko. Suwe nek iso ya kudu kalbarkil khatib wis mencu pos. Ana sing koyo manuk pos. Wah nek liwat iku resiko. Kok ora sekedar liwat, kang ana sing gantoli. Bahaya iku. Kemungkinan wong ra digantol wis akeh cebloke malah. Ribet neraka ribet. Jadi ya roja innali satemene ingsun nafsan duwe jiwa tawaqotan kang akeh brontone. Cara saiki ambisi yes. Takot bronto apa nafsi? Nafsuku tau bronto ila Fatimah binti Abdul Malik. Fatazabatu aku kasil nganti tak rapi. Wa taqat ilal imaro. Aku ya tau ambisi dadi pejabat. Fawallaitu akhire aku ya iso jabat. Wa taqat ilal khilafah. Aku ya tau ambisi dadi khalifah. Fa adraktu. Aku saiki dadi khalifah. Saiki waqat taqat ilal jannah. Aku nak waqat taqat lan teman-teman bronto apa nafsi ilal jannati maring swarga. Mulane fa arju moko arep-arep ingsun an udrikah yang metu ingsun ha ing jannah. Jadi kemana ketika aku ingin masuk surga yang ngotot kudu masuk surga termasuk dengan cara semua fasilitas duniawi saya tinggalkan meskipun saiki aku khalifah. Mana kan? Aku ya ora malah zaman mi utangnya mangan-mangan, pemene zaman sugih. Malah mangan nanti glegeken. Zaman melarat turu nglengger pemene sugih. Wah turu. Zaman melarat boros pemene sugih. Zaman melarat bentuk wong ayu pemene wis sugih. Mbah ya ora jelas. Ya tapi yo oleh nak halale oleh, tapi kan lucu urip lucu. Gak jelas ya, Pak. Jadi ajane ambisius iku iso dikelola secara positif. Yo, koyo kowe zaman melarat kan sekarwan melarat kan. Kepen mi kan kudu kasil, ben mlaku-mlaku yo kudu kasil. Nah contoh ra di dhuwit. Sepeda gasap, mlaku-mlakune numpang. Wis ina-inane wong iku mbok lakoni demi asal kasil. Lah mestine ke yo ngono, aku ku ben alim yo kudu kasil. Ya iku fair, napa? Ora ning hal-hal sing ora jelas positif ngotot. Bareng sing positif sak kober. Ya wis marai ruwet ya jadi hasil Umar bin Abdul Aziz ini akhirnya jadi satu metode masyhur. Metode bahwa nafsu itu ora usah mbok ingkari tapi dikelola napa? Dikelola. Mane masyhur dawuh wong tasawuf nafsuka mati yatuka farfubia. Nafsumu iku kendaraane menuju Allah. Kayak kula ini kan seneng tertutup. Wong ora pati seneng kumpul tiyang. Tapi aku tertutup demi sinau. Ya wis. Nah aku tertutup demi sinau, ya wis saiki aku terbuka ya demi mulang. Demi mulang. Akhirnya ya mulang. Mereka kepengin iku manfaatine umat Kanjeng Nabi. Kadang sing salah iku ya wong-wong iku melok salah. Kadang-kadang wong alim diparani jali restu gawe pom gawe toko. Piye apa hubungane wong alim gawe toko? Ribet masyarakat. Semua masyarakat itu lucu kan. Kultus mbek wong alim iku mergo ndekne ngalim, tapi bareng ngerti nak ngalim. Kondo mau tokone laris hubungane ku opo niku lucu kan ajane nek ngerti wong alim ya ngaji wis titik hubungan wong alim ya ngaji malam bertamu yo ndongakno tokone laris lucu itu hubungane opo itu hubungane lho
Yakin nak wong alim dongane mandi, tapi penggunaane ora hubungan mbek ilmu. Lucu kan. Kelakuan ngono iku kudu mari ruwet, nomor donya ruwet yang ngono iku. Kayak kula ora sampeyan tak regani. Piye-piye kerene keceluk golek ilmu, tak kei sarana tak ulang, kayak suaras aku. Wah. Ya soal kowe sak enakmu dhewe misale mondok men aturan nek nang omah men kon ngarit ae ra kober. Nang terus mondok betah iku perkarane apa? Ning omah di bangko ngarit atau mondok. Ceritane Mbah Mun iku. Kula paling tak kenang ceritane Mbah Mun iku. Dadi kiai yo tau kliru hak. Aku tau nyongko bocah sing perenane pondok capek, wong prei-prei kok ning pondok dianggap capek. Tak tahu, cung prei-prei buka mulai. Satrine lugu nang omah kan ngarit. Dadi wah jare bapak wah rugi cung mulai kok husnudzon. Dadi ajane Mbak Mun sempat husnudzon. Bocah kok apike ngono, preinan gak mulai. Bareng ditakoki kejujuran apa? Nak teng omah kan ngarit, Bang. Duh ribet masa santri ku. Mane iki ben kowe tak anggap jujur ya ana jujure, paling misale ra jujur banget ya ana jujure, perenane pondok ya ngaji. Senajan to ya ora ngaji-ngaji banget, tetep pakai turune to. Wong aku ngaji ku subuh sak jam saiki sak jam. Kok bara isak sak jam lagi 3 jam. Turumu pirang jam iki? Mas gaya to ngene 3 jam kan? Turune 12 jam. Terus apa 8 jam? Wis turu terus turu. Pemana sing ra di dhuwit tambah. Lorian ning pondok di kanca ra di dhuwit ngerti aku gak. Melek. Melek opo le Gus gak di opo. Alasannya masuk akal ya. Jadi gak ada nyali melek. Karena melek itu kan butuh aktivitas. Dan itu butuh biaya. Jadi ya cerdas. Ya Gus melek opo. Kadang-kadang fikir ya cerdas, apa? Karena kula niku pengagum wong fikir cerdas. Melek apa lho, Gus. Kowe ora usah pengagum wong fikir, bagian dari itu, ora usah. Ora usah. Kalau kula mbek wong goblok ya gawok wong kok pintere ngono, kemau menghindari barang sulit. Ya, jadi ambisius usah, napa? Ambisius. Ya, kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi, harusnya nafsu ambisius harus kamu jaga untuk halal sing ukhrawi. Kalau kita bisa ambisius untuk halal duniawi kudu kasil, nafsu seperti itu tidak usah kamu hilangkan. Cuma ambisiusnya untuk halal sing akhirat. Mulane dari Umar bin Abdul Aziz, innali nafsan tawwaqah, napa? Innali nafsan tawwaqah taqat ila Fatimah, fatazawwatu wa taqat ilal imarah fawallaitu wa taqat ilal khilafah fa adraktuha wa qad taqat ilal jannah mane fa arju an udrika. Jadi kamane zaman aku seneng donya ngotot, saiki aku seneng akhirat ya apa ngotot, termasuk dengan cara zuhud meninggalkan fasilitas duniawi. Justru ketika beliau Amirul Mukminin ya, justru ketika beliau Amirul Mukminin itu luar biasa. Akhirnya yo kasil tenan. Dek gerakan pencatatan hadis masif sak dunia zaman itu digerakkan Umar bin Abdul Aziz. Jadi kemana umumnya khalifah rak gerakno pajak, gerakno pungli, dia orang gerakno penulisan hadis. Dia ini presiden. Lalu wong diumumno, siapa yang punya riwayat hadis 1 atau 2 lapor saya. Lapor jatuh Imam Zuhri. Jadi sahabat seneng desa-desa. Kan dia ini menangi periode sahabat. Do cerita kenangan mbek Nabi ditulis. Akhirnya ada sahabat yang hanya punya kenangan Nabi 1 hadis, itu pun tercatat. Karena lapor, saya pernah ketemu Nabi sekali, tapi saya didhawuhi ini tercatat. Padahal ketemu Nabi marotan wahidah, marotan itu barokah Umar bin semua ditulis. Jadi kalau saiki lah, wong melarat kabeh daftar, sapa sing melarat daftar untuk biaya untuk apa? Bantuan bansos, kabeh melarat. Lalu zaman Umar bin Abdul Aziz ngono. Sapa sing diriwayat apa? Hadis. Padha tulis. Jadi gerakannya nasional. Kala dawuh sapa rojak wa qawamtu tiwaba. Wa qawamtu lan nakwim ingsun. Cara saiki kenapa nyondro apa? Mentakwim. Dadi ngene, ketika Umar bin Abdul Aziz pidato, bajune itu tak sekal, tak kira-kira regane sakmene. Jenenge qawamtu apa jenenge cara Jawa? Naksir ya apa? Naksir ya. Ya narif pokoke walhasil ngene.
Jadi kamane kowe ahli klambi kelas gandri, kelas Pelawangan, iki kelas mall, iki kelas Singapura kan cara wong sing ahli klambi kan ngerti. Iki kelas Singapura, iki kelas gandri. Kamane Umar bin Abdul Aziz pas pidato aku klambi kelas pandangan, kelas gandri. Jare sing apa? Jare Roja, dal Roja iku ulama, tapi nek ana wong khotbah ya usil, iku klambine rego piro. Dadi mulai dhisik wong padha wae. Padha wae kangkang jebule. Ndekne iku khotbah kok malah sing diamati. Iya. Padha wae jebule wong. Kala dawuh sapa Roja. Wa qawam tu lan naksir ingsun siabahu wa wa yaktub bisnai asyara dirhaman. Jadi regane klambine mok 12 dirham. Banding no zaman rong khalifah regane 600. Ini kacake kan langit mbek bumi. Wa kanat kibaan mengaku kibah semacam serban wa amamah wa komisan wa sarawil waridaan wa khufaini wa qulan suwah. Ya semoga nganggo pakaian sing umum-umum ae dan semuanya kabeh regane 12 dirham. Wali zuhdi hadal imam lan krana zuhdi ikilah imam wa ilmihi lan ilmune hadal imam hukka dadi nyata alina ing atas kita annaskurahu fi silkiha ulail alam ing dalam untean mengkono-mengkono wong alim. Jadi kita cara Said Muhammad, kita semua ulama karena Imam Umar bin Abdul Aziz begitu hebat, kita sebut beliau adalah fisil kiha ulail a'lam, termasuk mata rantai orang-orang alim itu mesti kita memasukkan Umar bin Abdul Aziz. Senajan to dekne seorang khalifah. Ya, meskipun dia seorang khalifah. Wa Umar bin Abdul Aziz ma'dudun den etung ma'dudun awalal ulama ing kawitane ulama wal umara al-mujaddidin sing dadi ahli tajdid. Jadi lucu kan, dekne khalifah, dekne presiden tapi orang sepakat dia mujaddid. Karena tadi setelah jadi khalifah justru pelakunya ekstrim, semuanya demi akhirat, semuanya demi Islam, semuanya demi li'ila'i kalimat. Kayak apa positifnya? Seorang khalifah orientasinya li'ila'i kalimatillah pasti masif karena dia seorang presiden. Enggak ngene ono presiden kok lomo, itu mesti sak Indonesia karena sekali kebijakan sak Indonesia. Saat zaman Pak SBY ono BLT, zaman Pak Jokowi ono bansos. Kan enake wong saleh kok jabat itu kan langsung kebaikannya masif. Ya meskipun resikonya tadi nak pasrah bener ya masif. Ya tapi Umar bin Abdul Aziz kan bener terus akhirnya ya semua kebaikannya masif. Nah, mulai terus apa? Wa ma'dudun awalal ulama wal umara al mujaddidin ala ra'sil mi'ah. Ing atase periode 100 tahun pertama kama addahu suyuti wa khairu wa hukka lahu dzalik, dan memang layak untuk itu. Bahasa Arab saiki nak layak. Jadi hukka ning kene ora sapa artine mabni majhul ya, mergo mesti dadi bahasa napa wa hukka lahu dzalik. Memang dia layak seperti itu. Iku bahasa Arab saiki. Nah bahasa Arab kuno diwaca haqqa. Kados tengene Quran kadzalika haqqat kalimatu rabbika. Nak teng bahasa Arab saiki udah dimajhulno wa hukka lahu dzalik. Mulane itu mriki di harokati murid-murid Said Muhammad mergo mboten pati lazim, maksudnya bahasa ini benar dalam era sekarang tapi dulu itu enggak pati lazim lanjut harokat. Tapi serau sambo artinya mabni apa majhul, pokoknya dia memang layak seperti itu. Wa hukka lahu dzalik. Kayak gue misalnya layak goblok, mondok turu ya wa hukka lahu dzalik. Ya adone goblok malah pinter aneh to. Lho ke pinter malah aneh turu kok pinter, iku wangse tapi kan malah ribet ya. Sadok goblok ngajen kotura. Wong Jawi wong turu 8 tahun tepono pintere jenenge suwi apa? Suwi. Ono pintere jenenge 8 tahun. Dhisik Imam Asim pintere ngono mondok 30 tahun. Di Imam Asim guru kita Qori Asim mondok iku 30 tahun sregep. Nek kena mbok tiru. Ya mulai anak mondok umur 15 ditambah 30. 45. Nek mbok tiru wis mulai rabi wis mati wis bar. Mondok Imam Asim itu piro 30 tahun. Imam Suyuti ngaji balaghah tok mek gurune iku 18 tahun. 18 tahun cerdas ngalim. Iku mondoke ing balaghah tok 18 tahun. Wis ora iso bae mulane bareng ngarang kitab terus ilmune susuk-susuk ngaji sregep 18 tahun. Coba bocah gobloke 18 tahun mondok iki ana alime. Paling gak alim regone bareng. Apa meneh piro? 18 tahun wong cerdas. Mulai itu semarang kitab. Ora kok santri saiki mulai latihan pergawe, kadang kebodohan multi level ada ribet. Ya pancen pantes kebodohan, ning pondok ora tau bener ora kebodohan. Wa hukka lahu dzalik sadune ngono.
wa ya'tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqh alladzi fi istahaqqa ayakuna mujaddidan. Wa ya'tilan teko mesti teko secara riwayat lan kedhe kita maksudnya wa ya'tilan teko dawuh Sayyid Muhammad ini ikrare Sayyid Muhammad insofe gentle Sayyid Muhammad padahal kudune Sayyid Muhammad itu ora cocok Umar bin Abdul Aziz kudune mergo beliau itu turunane Sayyidina Ali. Ya tentu turunannya Sayyidina Ali dalam konteks ini ya turunannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mestine ana mangkele ambek Umar bin Abdul Aziz mergo Sayyidina Ali sing mbah-mbahe Sayyid Muhammad iku musuhe Muawiyah, musuhe Bani Umayyah. Lagi ngetokno nak Sayyid sing alim ku insaf napa? Insaf. Bae kaya apa Umar bin Abdul Aziz iku Bani Umayyah, napa Bani Umayyah sing notabene musuhe Sayyidina Ali. Tapi Sayyid Muhammad sebagai wong alim alama sing munsif tetep ngakoni tope Umar bin Abdul Aziz. Bahkan beliau ikrar, kita saiki untuk fikih sing mudawwan. Kita sekarang mendapatkan fikih yang mudawwan. Kita sekarang dapat hadis sing mudawwan, sing terbukukan kabeh iku barokah Umar bin Abdul Aziz. Mulane beliau nak istilah wayak tilana. Maksudnya lana temen iki ilaina napa? Dadi wayak tilan dadi teko lana maring kita apa amalu hadal imam apa aktivitas ikilah imam. Datang sampai kita pun ada fikih yang mudawwan, ada hadis yang mudawwan, ana ilmu sing mudawwan kabeh iku barokah amalu hadzal imam. Gara-gara aktivitas utawa kebijakan sing dilakoni Umar bin Abdul Aziz fi ibtida'i tadwinil fiqhi ing dalem ngawiti pembukuan fikih. Paham ya? Alladzi kang ya ail fiqh wal hadis. Teman-teman iki maksudnya fiqhul hadis, boten fikih kados fikih jenengan tentu masih indukannya, masih apa? Indukannya. Alladzi kang bihi kang lan tadi istahaqqa ngehaki sapa Umar bin Abdul Aziz ayakuna entono Umar bin Abdul Aziz ana iku mujaddidan iku mujaddid. Jadi kamane kita ini dawuh Sayyid Muhammad kita yang sampai sekarang mendapatkan fikih, mendapatkan tadwinul hadis, mendapatkan dokumentasi ilmu kabeh iku jasane aktivitas atau kebijakan sing dilampahi Umar bin Abdul Aziz. Dawuh Sayyid Muhammad jazakallahu khairan. Itu kan luar biasa. Justru sing ngendikan Sayyid Muhammad itu luar biasa karena beliau turunannya Sayyidina Ali. Harusnya kan ada sentimen negatif sama Umar bin Abdul Aziz, tapi beliau meninggalkan itu semua karena insaf beliau ya khas beliau sebagai Sadat Alawiyin, Sadat Abu Hasaniyin sing ngikrori semua kebenaran. Berarti insaf tenan. Begitu juga Sadat Alawiyin yang lain kata Abdul Al-Haddad, kata Sayyid Abdul Al-Haddad semuanya. Baik yang Al-Hasaniyin kata Sayyid Muhammad maupun yang Husainiyin semuanya ngakui hebatnya Umar bin Abdul Aziz padahal beliau adalah dinasti Umayyah yang notabene adalah musuhnya Sayyidina. Tapi ketika beliau benar semua Hasaniyin, semua Alawiyin, semua Husainiyin kabeh ngakoni Umar bin Abdul Aziz. Ini mulane kula redaksi ini seneng wayak tilana amalu hadzal imam fi ibtida'i tadwinil fiqhi alladzi bi istahaqqa ayyakuna mujaddidan. Jazakallahu khairan. Muga-muga males Umar bin Abdul Aziz Allah khairan ing kapian. Mata sanata ikhta wa mi abada sanatain min wilayati. Malam masa. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi.